Luar biasa. Tepuk tangan untuk Elisa dan juga Bu Kesi. Elok tenan. Kaya kembang sepasang ya, Mak. Mawar karo melati, semuanya indah dan semuanya aku suka. Ya. Ana bintang tamu pelawake, tanjake, Nduk. Sapa? Mas Gareng Tralala saka Wonogiri. Ya. Aja dipleroki, ngurmati karo Mas Gareng. Monggo, Cok. Dados. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cahyo Kuntadi. Waduh, iya. Niki wau lancar perjalanane ngantos munjungan? Awit donga pangestu Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan sowan kula mriki mboten wonten alangan, pinaringan lancar samukawisipun, Pak. Mongko dalane ekstrim lho, wiwit saka Kampak nganti tekan kene. Nggih, Pak, ekstrim. Kula mulai saking sekolahan Kampak dugi mriki ameng-ameng nyawa kaya dene wis arep ketemu karo malaikat, Pak, niki wau. Lah, mau wis tak tawani apa dijemput karo panitia apa ora gelem? Wong betik kula iki moh ngrepotke kadang panitia. Kula mangertosi bilih panitia mbok menawi repot sanget ngurusi kawontenan dalu punika. Wujudaken tanggung jawab kula, Pak. Mboten Akhire king Kampak budal dhewe. Budal piyambak nggih mboten piyambak, enten sopir, enten kanca. Iya. Terus piye perjalanane mau, piye? Wah, ngremenaken sanget. Kula iki ora ngira nek mriki enten kampung utawa dusun utawa desa sing gemah ripah loh jinawi ngeten niki, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, monggo, monggo. Arep tepuk tangane kok diampet ki nyapa lho? Lho, Lah, ngoten nyatane niku. bar munggah gunung to, Pak. Ngeten lak sing arep ngira sapa nek kene iki nek kehidupan lak ora ngira to. Kula wau lagi teko nggen pundi wau, Kampak. Munggah gunung niku pun bingung iku sing nonton bangsane apa, kula pun ngoten. Lah, ternyata dugi mriki malah luar biasa, Pak. Kampung-kampung, dusun-dusun, desa madesa kawontenan pembangunanipun langkung maju kaya dene wonten mapan wonten kutha, Pak. To luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi munjungan. Ndadosaken kerasan, Pak, ngeten niki, Pak. Terus sak jumblek sepanjang sejarah kula kalih panjenengan nembe niki to wayangan teng lampu merah bangjo lagi iki to. Nggih. Lah, ngene iki lah nganti pas lampu ijo kok kono der ade bongko lho iki. Nggih, pun diawekani kalih dinas, pun diawekani, Pak. Pancen- Mesti lagi iki wayangan ning bangjo ya to. Lah nggih, sejarah niki ngukir sejarah saestu, Pak. Nggih, ning sampean mesti kulino lek ndagel ning bangjo kulino. Kulino, Pak, kula modale oh, mboten wong wedak pupur tambah kali icik-icik, Pak. Nah, Ngemis lek kuwi. Ngamen-ngamen. Amen. Penting dadi dit ngoten mawon. Bersih desa utawa katelah mriki niku Seloan Agung, Mas Gareng. Ayo. Seloan Agung, Oh. sasine selo. Apik, nggih, Seloan Agung utawi bersih desa. Desa Munjungan. Leres. Di bawah kepemimpinan Bapak Agus Setiawan. Luar biasa sekali. Niki dongane Pak Pripun? Cahyo, Pripun? bersih desa ingkang dipun awontenaken warga masyarakat wonten ing Munjungan mriki, mugi napa ingkang dipun gayuh dipun sedya warga masyarakat sedaya saged kasembadan, Allahumma. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah, berkah lan barokah. Amin. Pinaringan keselamatan, Munjungan slamet donyane, slamet akhirate. Amin. Kula dongake sing kadang tani muga pinaringan subur kang tinandur, ijo royo-royo, panene melimpah, omone ilang, Allahumma. Amin. Kula dongake sing usahawan usahawati ngrembaka usahane, lancar rejekine, Allahumma. Kula dongake sing pegawe mugi ditresnani karo dhuwurane, munggah pangkat lan jabatane, Allahumma. Dongake Pak Cahya Kuntadi muga-muga sok ben enek menteri saka Munjungan mriki, Allahumma. Amin. Iso mbangun tol dalan saka Munjungan menghubungkan ke Kampak. Kampak ngoten, Mas. Dadi garek mak celurut ngoten mboten ngangge liku-limu, anu liku-liku, Pak, ngoten. Iya. Ning ngeten Mas Gareng. Dawuh. Kula sampun pikantuk informasi, Pak Lurah menika lak kontraktor. Oh. Nggih. Tur dasaripun Pak Agus menika sangat dekat dengan para anggota dewan, bahkan dengan Mas Bupati ing Trenggalek. Insya Allah ke depan diamini kemawon enggal dipun bangun dalan ingkang hebat, ingkang lebar, halus, menghubungkan Munjungan sampai Kampak sehingga Munjungan sejahtera sepanjang masa. Amin, amin, amin. Loh, nek estunipun dalanipun merginipun sampun sae, Pak. Pun sae nggih. Nggih, namung tantanganipun. Mula niki ndagel ning panggung ning nggih pikirane dadi loro, Pak. Kok iso? Siji mikir ndagel, ping pindhone lah iki mikir mulihe engko piye niki. Ampun kuwatir to. Panitia niku siap sedia yen pancen rawani sopir pirang-pirang teng mriki. Ah nggih, pun percaya wae, tanggung jawabe pun percaya nek panitia mriki, Pak. Nek lek mangke pamane jenengan disupiri terus numpak mobil jenengan, ampun dandan ngoten niku. Lho, lah, Supire wedi no. Ayo. Kudu preman dandane. Mboten, engko ya raup sik no, Pak, raup sik. Munjungan biasane gareng mesti menerjemahkan mun ki apa, jung ki apa, ngan ki apa. Kok panggah ngene, ya gething aku. Lah sing nanggap apa Munjungan kok ya. Nggih. Kudu cerdas no. Siap, Pak, siap, Pak. Pancen nek nderekke Pak Cahya Kuntadi iki pokoke saka ngomah kudu tenan kok. Kudu digawe kandel bathoke ndas mlethek-mlethek dagelan melu Pak Cahya Kuntadi. Lah jaman saiki semua Zaman harus saiki. cepat kok ya. Munjungan. Nggih. Tiga unsur kata. Suku kata. Suku kata munjungan. Mun. Mun menika munjungan mu riyen to, Pak, nggih. Mu ya Mu ora apa-apa. terus nju terus ngan. Ya. Ngoten to. Ah. Mu mujudaken desa percontohan, desa saged kangge tepa tuladha desa sanesipun merga Munjungan menika desa ingkang gemah ripah loh jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Cerdas iki. Njung. Njunjung tinggi sing jenenge agama ning ya tetep tresna karo budaya, mula Munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik to, kalau dirasani karo sing mirsani kok padha. Lah kuwi donga kok, Pak. Oh iya. Niku kan donga, Pak. Nggih. Terakhir ngan. Nganti sok kapan Munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tegese slamet donya, slamet akhirat, Pak Cahya. Iya, bener dongamu ki apene kok monoton ngono kuwi terus lho mburine iki. Tekno lho niku sing monotone wong kuwi donga kok, Pak. Sik, Munjungan, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek. Treng. Ndek wae ora WA ngoten lho, Pak, sampean, Pak. Wes pokoke kudu cepat iki kuduan. Ayo. Treng. Trengginas warga masyarakate pakaryan apa wae sarwa iso dadi duit, mula warga masyarakat ana Trenggalek dadi keluarga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wong wis kok desa ganti kabupatene mesti kuwi neh lho. Nek desane baldatun mesti kabupatene ya baldatun thayyibatun. Provinsine ya baldatun thayyibatun, negara Indonesia ya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Tak eyeli pokoke iki. Nek ora tak eyeli kelakon ra bayaran iki. Heeh no. Enggak. Enggak. Nggawe senenge ati liya ana ing Kabupaten Trenggalek saben-saben acara bersih desa mesti nanggap wayang. Sarana nglestarekke budaya, mula iki diarani kabupaten sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Panggah tanggo, Pak, pokoke. Hari siji ayo lek. Lek-lekan wengi iki mujudake tasyakuran lan donga bareng-bareng muga-muga warga Munjungan lan Kabupaten Trenggalek dadi warga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Neh, ayo apa? Gofur kok laris men to bengi iki. Laris, Pak, niki mau kan entek kulaan es kok gofur kok, Pak. Lurahe asmane Pak Agus Setiawan. Ayo. Kowe ngerti ra Pak Gareng? Bersih desa bengi iki tidak swadaya, ora menarik iuran kepada warga masyarakat, dicukupi karo Pak Lurah karo kantor pemerintahan desa Munjungan supaya masyarakat tenang dan hanya mendapatkan hiburan, tidak dibebani apapun. Lho, tepuk tangan dulu untuk Pak Agus Setiawan. Kuwi ngongkon tepuk tangan karo mikir kuwi ya, Ndek. Mboten. Dadi Pak Agus Setiawan niku lak sebagai donatur padha karo lak ngoten to, Pak. Saged mujudaken ngeten merga masyarakat mboten dipungut biaya. Niki sedekahe saking Pak Agus Setiawan. Tur kanggene Pak Agus Setiawan ngenekke acara ngeten iki mboten kangelan. Kok iso? Piyambake lak kontraktor, Pak. Nanggap Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, sak bintang tamune Dik Elisa. Niku mung bleduke semen tok, Pak, niku, Pak. Waduh, iya. Paribasane ngono ya, Mas. Nggih. Iya, Nggih. Nggih. Agus Setiawan. Ah, Agus kalih Setiawan. Iya bener. Agus kuwi seneng, Setiawan kuwi weweh. Tegese seneng sedekah. Kok langsung kok carup dadi siji iki piye? Tekno wong ya cepet-cepetan to, Pak, Pak. Ya dadak nganggo mikir bareng. Iya. Ning jenengan wis marambah makaping-kaping ya sowan ana laladan munjungan, Mas Gareng. Loh, sumpah, Pak, kula menawi wonten mriki munjungan, munjungan mriki lho nggih. Desa Munjungan. Desa Munjungan niki mriki kula hitung niku sampun kaping pisan niki, Pak. Pisan niki. Kuwi omongane njaluk ditanggap neh ngono kuwi. Lho lah nggih, namung mbok nawi wonten masaran mriku sampun. Nggih. Niku sampun, mriko sampun, nderekke dalang king Ngalengka Diraja mriko sampun. Sapa kuwi Ngalengka Diraja? Minto Darsono. Aja ngono kae Pak Lekku lho, kae omku lho kae. Nggih, nika nggih Pakde kula kok. Nggih. Bareng anu terus ngaku-ngaku dulur Aku ora. anggere nek wong apik tak aku sedulur kok kula niku. Mas Gareng. Dawuh. Niki selak ngantuk mesake niki enten bocah cilik niki. Niki lari mriki. Nggih. Nah, iki niki wonten dua potensi saking warga masyarakat Munjungan. Nggih. Setunggal genduk Angel, angel. Angel. Tulisane lah angel, macane angel. Oh, iya. Ngaten, sing setunggal melih kula ya duwe anak lanang teng mriki. Sinten? Lho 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 lho. Le, rene le, ya. Lho, Eh. ndi? Wah. Eh. Niki salaman sik karo Pak Dalang. Nggih. Amit-amit kebuk, Pak, amit-amit jabang bayi, Oh, amit-amit. gila to karo kowe. Niku ya wong senengane. Niki mriki. Asmane Primus. Primus siapa? Pria mung setugel. Nah, Primus. Nggih. Tinggine semampe. Semampe tegese? Semeter tak sampai. Nggih. Nggih. Mbok yo nganggo iringan to. Ngene, diiringi nggih, Pak, nggih. Nggih. Diiringi nggih, Pak, nggih. Ya, iringi ya. Pak De, aku anake sapa? Sok yen gedhe aku melu sapa? Hei. Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina. Oh. Pak De, aku sapa? Ayo ayo. Aku melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina uripku tansah nelongso. Oh ah oh eh. Pak De. Ayo ayo. Pak De, eling adepe rono. Ibarat Kenalan sik karo Pak Dalang. Nggih. Asmanipun sinten, Mas? Mas Mane pun mari, Pak, mung karek sesek napase. Oh, sik to. Asma tegese jenenge sapa ngono lho. Jeneng. Paring asma Mas Bungkik. Eh? Mas Bungkik. Bungkik. Nggih. Bungkik. Kaya Bungkik. cocok, kok cocok men karo bodine ya. Lah nggih niku. Nggih. Kula piyambak nggih bingung. Bungkik, Pak. Nggih, daleme nggih mriki, Munjungan mriki. Daleme mriki. Nggih. Asli Munjungan. Asli Munjungan, Pak. Niki kelangenanipun Pak Agus Setiawan lho Sik, niki. penontonnya ra ketok kok ya. Oh, ra ketok, Dunggahke, ra ketok. dunggahke, ayo. Oh, lah polahe kaya malah munggah dhewe ora. Takonono, Mas Gareng. Nah, yo ngadeg to malah lungguh, wong kowe iki ngadeg kowe ra ketok kok malah lungguh. Ngadeg. Omahmu jenengmu nama sapa? Mas Bungke. Bungke. Nggih. Daleme? Nggih mriki mawon, munjungan. Maksudnya tengah dalan kene iki. Nggih mboten. Munjungane ngendi? Dusun Bungur. Oh, kono. Kono. Lah ya kok kono ngepit rono, maksudnya ngono. Nyapa ora rono ki ceblok blok ngono sisan. Ya aja sak semene jeblok engko dikira bluluk ngono malahan. Oke. Anu, kowe umur pira ta, Le? Umurku 10 kaya ndak genep iki, Pak. Kaya nganyelke ta semene. Ora genep. Umur 10. Niki potensi mriki, Pak. Nggih, wau Kelangenane Pak Agus Setiawan. Wau dalu kabare pun gegerke mriki. Gegerke, Pak, wong nyopeti nggen toko-toko niki kok. Boten. Niki kelangenane Pak Agus Setiawan. Nggih ta. Model stempel kelurahan terbaru nggih ngeten niki mangke, Pak. Ayo nggih. Nggih kanca, Pak, nggih kanca. Ning kula percaya angger nun sewu piyayi ingkang dipun paringi khusus utawi radi minim mesti ada nilai plus tersendiri menika Oh, anugerah jadi Tuhan. di mana ada kekurangan, Pasti ada di kelebihan. situ ada kelebihan. Nggih no. Kira-kira kowe iki kelebihanmu nggon ngendi, Le? Ya iku aku sik bingung, Pak. Aku iki duwe kelebihan apa ora ngono aku ya sik bingung. Nek adus kae digrayaki ya nek keluwihane apa ora ngono. Enek benjol titik. Kuwi luwihe. Lah, kuwi diurut terus. Ayo. Iki terus niki pinter multitalenta, Pak. Upamane napa, Mas Gareng? Nembang saged tok, Pak. Coba kaya apa kowe Wuh, krungu. Niki saking pondok pesantren. Eh. Mula tembange wae pertama Pak D. Kowe iki neng dhuwur wae kok malah. Neng dhuwur sing neng kono penontone wong ora ketok, munggah wae. Oh, alah. Munggah wae. Nah. Nah, nih. Ya rada rono ora neng kene lak terus malah kaya anu kaya padasan nggih, Pak, ngeten niki malah. Heeh, kowe kari wudu. Mula wau tembange Pak D aku anake sapa? Mergo tole sapa mau? Bungkik. Bungke. Bungkik niki sampun lolo, Pak. Oh. Sampun boten wonten ibu kalian bapakipun. Masyaallah. Mula niki wau matur kalih kula, aku arep nderekke Pak Yoyok wonten Solo. Ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Kira-kira tasih betahke ganjel kulkas mboten, Pak? Ya aja sia-sia Loh, nadyan kaya maksudnya- wong kuwi piyayi lho. Nyapa kok ganjel kulkas? Menawa Kek motor. mau nonton. Tek montor. Tek nembang apa? Iso nembang. Oh, nek nembang wong lulusan pondok niki adan men kleru komat kok, Pak, pripun? Malah dipadhetke ora. Ayo. Nyanyi nembang apa? Kanggo menghibur warga masyarakatmu kene. Lagu sing klasik apa sing hot apa gandeng weton pondok apa yasinan wae apa piye ngono. Aja. Malah kaya wong kepaten. Iki dangdut ta piye? Eh, aja iki ringane. Lah iku aku yo urung dong kok. Lah urung dong kok macak. Aku mung yo mbuh sapa sing ngakon aku yo ora paham. Awong sing paring dawuh Pak Kepala Oh, Desa kok. nggih. Lagu-lagu campur sari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas Kok lho podang kuning gubuk asmara. Munggah. Wah, jan bocah Allah. Malah kaya Ketoke agak timbangan grogi lho medun ngene. dek. Malah kaya timbangan ngene iki. Kene, lek pancen rumane nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk Angel, sampean. Peh, gelungamu kaya ban truk gede lho. Mriko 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 mriko. Iki, nah niki nggih putra daerah. Nah, iki, Nih, iki, rene iki. Nduk, rene Nduk, rene. Nah, ben rada tetek si Bungke lek enek kancane. Salim, salim, salim. Nah, Nah, ngono kuwi. iya. Nah. Sungkem karo mamah. Iya. Nah, ngono kuwi. Mama. Heeh, iya Mama Angel kuwi. Bar dhuwure padha kok ya kok mama. Lho lah mula sepantaran. Nah, nggih. Sepantaran ngene iki. Genduk Angel kelas pinten nok, Cayu? Kelas 5. 5. Papat Nggih. STM, Nduk. Napa? Kelas 4 STM apa? SD, Oh, Pak. SD. Oh, SD ngendi? SD Bungur. Oh, Bungur, ditangleti Pak Dalang. Nggih, nggih. Ibuke napa sinden? Mboten. Mboten. Bapake pengrawit, Mboten. dalang, Mboten. budayawan. Mboten. Lah apa copet? Mboten. Lah apa-apa kok dudu? Napa? Nelayan, nelayan. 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 Mboten. Loh, udu iki. Oh, dagelan, dagelan, dagelan. Mboten. Lah apa pakmu? Anu, Pak. Apa jenenge? Apa Asmane sapa pakmu asmane? Pak Wit. Heh? Pak Wit. Pak Wit. Wit Widodo apa Widianto apa Wit-witan? Sinten? Nama panjangnya? Pak Wito. Pak Wito. Pak Wito. Oh iya. Sampeyan rene pengen nembang apa, Cahayu? Eh? Nggih, sesideman kalih podang kuning. Ya medeni men bocah Tenan iki. apa ora lho? Iki lagu angel, iki Bu Kesi wae ora mampu lho lagu Ora iki. mampu lah iki. Elok tenan. Sesideman karo podang kuning. Nggih. Terus kowe arep nyanyi apa? Aku tak bintang kecil ae wis. Aku ndak mampu nimbang. Mampu, mampu, engko tak obatke, mampu, mampu. Semanut ngono ae. Coba di Angel anu sik ya, apa wis sesideman sik ya, Nduk ya. Nggih. Cahayu ngagem bawa nggih. Nggih. Oh iya. Cah pinter. Maju kene, Nduk, maju kene. Nah, kelas 4 SD kok wis nganggo kotang barang, sing dikotangi iki apa jane? Ya ben to, reng mau jenenge macak kaya dewasa, kaya sinden liyane kok. Kotange merke sampean pirsa ora, Pak? Apa? Elit. Ayo ben ora apa-apa. Ayo, heeh. Rekake angge cunduk mentul barang. Cunduk mentul Oh, barang. Wah, jan bareng mlaku malah kaya pit motor rating. Ayo. Ayo, Nduk Angel. Nano nano. Wah, apik. Urung, reng. Malah ngeget-ngegeti ora. Oh, dereng to, Pak? Bocahe kaget nangis lho engko ora. Nduk Angel, tak kandhani. Napa? Aja down ya, tetep semangat ya. Mangat. Nggih. Sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampeyan nembang bawa iku sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Nggih. Masuk. Ngono kuwi. Iya, kuwi. Pak, Biasane kan ngono kuwi, nggih. Anu Apa? nek pun kula rubah kebiasaan kula, pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niku mbiyen. lak Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah sak juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Iya, Nduk. Aman, Nduk, pokoke. Neng kene sik ya, Le. Neng kene sik, sabar. Wiwitane. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, Jas iki. Ayo. Nah, sak juta kecekel, Nduk. Ayo. Handar sang peki. Sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk, kok? Ayah. Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah. Ayo. Ayah lagi ngarit. Ora apa-apa, Nduk, apik ayah, ayah ibu. Ora apa-apa. Ayo. Mulai tak garapi wedi golek nangis aku bocah ngene iki, ayo. Mboten, Pak, mboten. Nggih. Pun kula weling pokoke ning panggung kudu kendel, ora entuk jirih, ora entuk cilik ati, ngaten. Pokoke kudu kendel semangat wong entuk sak Semangat. juta kok bakal iki, Yang. Alah. Bagus kang ngolah budaya. Kelas 4 SD wis pintere kaya ngene. Cita-citane apa to, Nduk? Cita-cita kula Nggih. nggih kathah lho, Pak. Waduh, Lha iya. upamane apa ae? Umpamane iki apa, Nduk? Apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho, Nduk? Pegawe apa pengen dadi dokter? Cita-citane kok apa, Nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho, lah celengan ki mu ning ndi? Iki ning kene. Yo. Apik. Sowan menyang kutha gedhe. Nduk Angel, nuwun sewu ya. Napa? Miki rada dicedhakke mboten napa-napa. Nadyan Nggih. sik kelas 4 yen karo mik aja gila ya. Rada cedhake. Kaya mbak-mbak iki lho anggere mik sewenenge ra umum ya. Rada cedhak, Nduk. Ra apa-apa ben banter suarane. Bendera Traska Union. Apik tenan. Nek nama bapak Pak Wit. Pak. Nggih. Lho, terus nama ibu? Ibu Nama Diana. Hah? Diana. Loh, lho iki anake Diana. Angel anake Diana. Nggih. Iki bapak, Nduk. Loh. Bapak pocong apa piye ora? Bapak Gareng, Bapak Gareng. Kaget aku iso. Zaman kowe lahir, ya Allah, Nger. Kembar Pak niki riyen. Kembar. Nggih. Nggih. Iki metu ngarep, lah iki metu mburi. Maksudnya metu mburi piye to, Pak? Waduh. Ya kuwi. Gilani yo. Selendang kuning kang saking Kleru sing ngender, Nduk, kleru. Ukir. Tak ajari sing kendel. Mas sing gender, sing tenanan dong. Ya coba coba. Pripun? Sing Pak sing gender, sing tenanan dong. Ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Anak Yayan, ayo. Ayah. Ayah. Niki eyang to. Nduk, jel. Napa? Top bener kuwi. Nggih. Diomongi bapak kok eyang. Suara kurang remana ing wasis angungkro. Iki bocah iki ciri khase lek nembang mesti sikile sing tengen dijokne. Oh. Niteni, mending ngono ta mau sampean? Nggih. Ben piye lek sikile tengen dijokne gen piye? Kuwi ben piye to, Nduk? Kok ora lurus ngene kok ndadak iki ngene ngono ngapa, Nduk? Oh, kok ora sing kiwa utawa malah mekakah ngene ngono ngapa? Ayo. Sebabnya apa kok sikile kudu ngene? Nggih, penak, Pak. Oh, penak, oh penak ngene. Oh iya. Kowe engko nek nyanyi sikilmu ning dhuwur lho, Le ya. Malah kaya Banaspati ora. Angungkrung marang bendara. Wah. Ra. Tiasulistya pijer ngincangake alis. Tak benakne kembange miring. Nah, kembange anggrek, Pak. Oh, apik ya. Sae. Somben kowe nek nganggo kembang sembojo ya. Nyapor aku kembang kae. Pak Lurah repot-repot lho Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo lho Pak Agus sih dadak. Pak Agus. Alah Pak kok. Alah lah. Loh. Ngopo ke? Pak Agus ki ya ngopo dadak ngene barang iki. Lah wis. Kena ke sekolah sesuk. Wis kaya wah wis habiskan yo habiskan. Tekno ae. Ayo. Wis wis tok rejeki. Ora ngentekne semen sak truk iki. Ora lah niki mung bleduke tok kok niki kok. Iya. Iki nyawer apa kesurupan to Pak Agus iki? Lah kok ngono? Lah kok sel-sel kabeh isi dompet telas lho Pak niki Pak. Wis wis. Pak Agus karo kancane dadak ngene ngopo. Kula wangsulke oh, mboten purun nggih pun. Urung jawab lho Pak Agus. Lah musuh copet Solo ya sing cepet sik no Pak ya. Pak Agus matur nuwun, sehat selalu, lancar rezekinya, ditresnani sak pepadane urip, cita-cita dikabulke, tansah ditresnani karo warga masyarakate. Amin amin amin. Gareng iki bareng. Niki amal ibadah saking Pak Agus dicatet karo malaikat sok ben ganjarane jenengan mapan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para tamu monggo sing badhe ngersake tindak swarga ngeten iki monggo. Malah pendak dina wis gempa lho Pak niki. Swarga 200 iki eneng kowe iki. Rampungke sik, Nduk. Ya, Nduk, masuk, Nduk. Terus tresno sesideman. Ayo, Kak, ini Kak. masa kecilnya. Piye, Bu Kesi, nyekel mic sik ora apa-apa. Piye piye piye. Ngerti, Nduk Angel, Bu Kesi ngerti ora? Nggih. Sing ndi piyayine? Sing ndi? Bu Kesi Bu sing Kesi ndi? niku ingkang pundi, Nduk? Wis ngerti? Sebuah Salimo sing di Bu Kesi itu sing di Salim. Salim. Ah. Biasanya nek kersa Salim karo Bu Kesi terus diparingi 100 ya, Pak, karo Bu Kesi ya, Pak. Ora. Berarti wis ora biasa saya. Nduk, sok anu sampean sok sinau kok suarane Bu Kesi lek nyinden. Sok ngrungokne. Nggih. Suarane apik apik napa mboten? Nggih. Sae. Nggih. Nggih. Tak kandhani ya. Nggih. Kuwi Bu Kesi iki bojone AA ngono ya. Iki AA lah, Gareng kuwi ee tadi. Nggih. Eh, jumblenge rada rene. Malah sapi. Masa ra tertib. Nang mburi. Ya Jel, angkaten. Jogeti. Luwe becik tresnanana timbang pisahan Kang Sulistyo tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra. Liwat kencaning alismu kawasa anglanda rasane atiku nadyan wis ning serius wae aku isih. Para lenggah, nyuwun tepuk tangan untuk Genduk Angel, luar biasa. Bibit, Pak Yaya. Nggih, generasi iki, calone iki jos iki. Generasi. Nggih. Pamane anggere gelem suwitono Sanggar Madangkara, Nduk. Wah, dadi ya kae. Dadi apa? Dadi sinden sing kondang. Oh iya. Pinarak sik, istirahat sik, ra apa, ben ra menggeh-menggeh mesake kaya. Mimik, mimik apa ora? Heeh. Kopi apa teh? Hmm. Nek bir ora enek kene. Eh, aja nggih. Nya iki Pak Dalang iki nya. Pak Dalang ora perlu akeh-akeh ya, Nduk, ya. Nggih, sangu sekolah ya. Biasane lek sekolah sangoni ibuke mboten? Nggih. Sangoni, lek wis sangoni ya wis ra sida, berarti wis sangoni. Nyo nggih. Nggih, Nggih, sembah nuwun. Sami-sami nggih. Oh, diomongne karo Bu Diana. Ini Pak Gareng dereng to? Nggih. Nah, iya. Pak Gareng nek nek cah cilik biasanya gampang mesakne lho. Eh, duitku nek ora ndang tak kek-kekke, ora ndang miskin aku engko kene. Gayane. Nengane kok. Tase gedhe kena akeh isine. Ngampil 100 riyen, Pak. Loh. Nggawa pecah. Ya ora, tanggung jawab dhewe-dhewe kok ya ora. Lah, pancen ora ana, rasa dipaksa, rasa dipaksa. Wah, kadung wirang, Pak, ngeten iki. Kowe nek mangkat sekolah disangoni ibu pira ta, Nduk? 5. 5.000. Sekawan. 4.000. Pira? Maksudnya disangoni pira, nek sekolah disangoni pira? 5.000. 5.000, 5.000. Nduk, kleru kowe. 5.000. Ora usah ngojok-ojoki cah cilik. Dinggo petang dina, Nduk. Eh, Cah mosok dagelan laris kondang 20.000 ora. Mudeng duit iki ngene iki. Iki duitku nang ngendi to, cah iki? Ngabrit, Pak. Anu, kowe wis tau ngerti duit 100 urung? Empun. Ya wis lah, wis tau ngerti kok ya. Hei, kowe arep ngenehi apa ora kok mek bocah diiming-imingi tok. Nyanduk, nyanyang. Dinggo sangu setahun ya. Tukokke tanggalan kuwi lak Januari tekan Desember ya. Sok neh aku neng munjungan tanggal pinten nika nggih, Pak Cahya, wonten anu. Nggih, Kowe nyapa? rasa teko ya, Nduk, ya. Marai. Lah, mbok menawa disumbange karo Pak Lurah kok ora teko piye? Apike rasa marai ngurang-ngurangi pendapatan. Sing ikhlas, lek ora tak ijolane. Ikhlas tak, ikhlas tak. Ayo, karo bocah Ikhlas, mesake. ikhlas Angel Bapak. Iya. Bapak Pocong ayo. Selanjutnya Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ayo, tumpakne sepur ya, Cah, yo men jumeneng meneh. Ayo. Monggo, Madangkara Oye. Eh, luar biasa. Nganti lali to, Mbak Elisa. Apa? Aku wis nyangoni Angel, Mas Gareng ya wis. Sampeyan ra pengen larise kaya ngono lho. Aku mau wis mbaten nek aku untung rung maju, nek maju lak ya aku melu entek iki mau. Ora nek enteke wis to. Wong iki lek ikhlas lahir batin ora lokak tambah kebak. Oh nggih, mengke nek saged duet kalih kula, kula tambahi. Ora mung 100, 200. Oh, Pak Gareng iya. 100 to mau. Lah, nanti kalau podang masalah. kuning sama Mbak Elisa 200, oke? Nah, Mantul. Dinggo memberikan motivasi, dan Motivasi semangat. ben ditambahi. Ora no. masalah. Kowe nek ora nggo duit tak silahi, Nduk. Tenane. Nyilih duitmu mau ndi silahane. Ora sembodo. Mbak Elisa mirsani wonten ing dalu menika munjungan bersih desa pripun? Ze, luar biasa ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu sedanten sedaya para warga wonten munjungan ingkang sampun tumplek-belek wonten meriki saking perapatan tekan 4, 8, 9, 10 kono adoh banget. Piye pendapatmu, Reng? Pendapat kula kaya ngrungokke wong pilek, Pak. Aku anjene rada pilek sitek iki anu umbelen. Umbelen. Iya. Umbelen ora umbelen. Umbelen, ora Ya, umbelen. umbelen pangapunten Pakde. Tumplek blek. Tumplek blek. Ora tumplek blek. Tumplek blek. Iya. Genahno mau lho, Reng, Karepku juga wilujeng. gitu. Wilujeng. Wilujeng dalu. Wilujeng ora. Ya wis rasa wilujeng sugeng dalu. Jane wilujenge wis bener ning anu kaku. Dadi ora wilujeng ning wiluceng. Nah. Lah terus aku nggak jeng tuh. Hah? Aku tuh nggak jeng. Jeng, Loh. wilujeng. Kowe ora ceng, aku wis mulai bribek-bribek. Ola, sing ceng nggon kupingmu kok. Jane nggon ilatku ra jeng. Wilujeng. Iya, wilujeng. Terus, Mbak? Keng baku kula nderek mangayu bagya. Kula sampun sowan mriki kadosipun sampun kaping kalih. Ping kalih niki. Kalih. Nggih. Nggih. Ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Nggih, rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Pak Samsul menika. Sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye? Gen margi Dalan. Dalan nggih rumiyin pas semono kula kan kalih sopir. Lah niku dalane niku cilik terus dereng aspal terus beleduk. Aku iso asam lambung iku suarane iki. Kalau di daerah Sulawesi sana itu namanya bun kopi. Itu mirip kayak gini. Dadi nganggo muga terus merun nah, tekan gone ana peradaban ning kene. Peradaban. Iya. Neng kono bon kopi. Bun kopi ning kene ning munjungan iki. Neng kene munggah mudun. Iya. Yeah. Kuwi aku seneng ternyata seneng. Seneng. Ora seneng. Ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun sahe. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene ta jaga lampu kaya apa? Mbok kene ning cedakku kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh nang kene ora iso mbedake endi bagonge endi kipas angine, kowe dikira. Kowe ning tengah kene. Kita supaya ning gen supaya sempak wong telu. Kompak. Ya iki sing tengah, kowe sing tengah kene. Sik to benerno kuwi mau lho, kompak. Supaya kompak. Apa aku ngomong apa? Kowe mau muni sempak. Ah, yo bener. Supaya kompak. Sempak. Nah, kompak karo semangat, semangat ro kompak, sempak. Dadi supaya sempak, semangat karo kompak. Oh. Awak dhewe wong telu ngene, berarti ya. Sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti lemes. Ya ape iku ape. Kuwi kancane sempak bolong. Apa sempak bolong? Ya dondomi to. Ya guwang ae ya dondomi telaten men ora. Kula nek pun ngeten iki kaya keluarga, Pak. Mau wis proto, bapak, ibu, anak. Ini yang dinamakan keluarga bencana. Keluarga bahagia. Bahagia, bahagia. Nggih, Kang Baku, niku wau nderek mangayu bagya lan nderek memuji sedaya pangajeng-ajengipun panjenengan saged kasempadan. Reng benakne, Reng. Pengajeng-ajeng. Alon-alon ngomong iki ladrang kok aja dikoplo oh, ya. Iya. Pengajeng-ajeng. Oh, berarti pelan-pelan teledok-teledok. Ora pengajeng-ajeng ya. Malah digenahne gareng kocluk ora. Cah cilik ben ngerti, Pak. Kula dongakaken sedoyo pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembatan, pinaringan, wilujeng, keselametan, karaharjan. Pinaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Petanine ora mung petani sawah, tapi petani laut nggih, paringi iwak-iwak sing gede-gede selamet nek pas lagi melaut. Barate kak sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon. Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih, anak Ora kula, Pak. teri, ya. Anak kula, Pak. Sik, iki ana layang tak wacane ya, Mbak. Pak Libur, nggih. Nggih. Saking Bapak Gunaryanto, DPRD Kabupaten Trenggalek, fraksi Partai Golkar, ngersakaken podang kuning. Ugi saking grup Modin wonten ing Munjungan minta podang kuning ingkang nembang Mbak Umi Hafifah. Nggih. BPD Desa Munjungan request lagu Selendang Biru kalian Lamunan. Nggih. Sugeng dalu Yulimbuk, nyuwun tembang Lamunan ingkang nembang Mbak Elisa, calon garwanipun Pak Dalang. Oh nggih, matur nuwun nggih. Di ana emang ada itu tulisannya. Iki wacanen to iki lho. Itu Nyuwun dari siapa? Iki saka CV Karya Usaha Putra. Pak Ari, Pak Ari, Pak Dedi. Oh, iya. Q, Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli Alia. calon Calon garwanipun Pak Mbak Dalang. Elisa Baik. calon garwane garwanipun. Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa ta niku? CV Karya Usaha. Lho, enek gambare anu kuwi lho, bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Enek. Kuwi Endi? enek apa ora? Ora? Oh, wis glinding, Dik, bis itu. Gambare manuk malahan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau Lamunan. Lamunan Nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem-pinjem sik kandel Sing ndi, niku sing ndi? lho. Ah, niki. Nah. Oh, iki. Iki saking Mas Ari, CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur nuwun Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duite, dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya, matur nuwun, matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, rezeki. sik. Rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng. Ana ngisore. Ora bangga sik kamu. Bangga kok bangga. Dinggo Pak Gareng nggo tuku mori. Oh. Lah, Lah iki ngesore di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo mbuntel Bagong. Ya ora ya. Kowe kira-kira 7 meter apa 5 meter? Semeter kotor. Malah diurak-arik ora nggih. Oke, niki ngaturaken. Niki wau saking panitia ingkang cewek-cewek wonten pamundutan juga iming-iming kalian napa, Lamunan. Lamunan nggih. Lamunan sik mboten napa-napa. Oh, Lamunan dulu. Mboten napa. Lamunan niku lah sing pindho. Ah, ah, ngoten niku to, Pak. Kuwi senggakane kuwi. Oh, senggakane. Nggih. Tapi niki mangke nggih kompaknya nggak ah ah ngoten, Pak. Ya iya. Oh. Berarti bisa dicoba dulu satu persatu, Pak. Silahkan. Oh, iya. Iki ben carane Lamunan full ah ah. Jadi di senajan to mung ah ah iki nek nggone Sanggar Madangkara iki dilatih tenanan. Oh, dilatih ya. Ngantek direwangi ora nampa job 3 sasi nggo latihan ah ah lho iki Madangkara. Kuwi kebangetan lek kuwi ora. Coba anu gendho Angel, Angel sih. Oh, Angel dulu. Oh, Angel yo belajar. Ya, coba kowe muni anu, Dik, sampean muni pindho, engko kono sing ah ah. Ya. Pindah gitu ya, pas aku pindah ah ah gitu ya. Ya, coba coba. Coba digatekke ya. Pindah. Urung iso lagi kelas papat. Cah cilik Aja urung iso. dipeksa lah. Aja dipeksa, engko ndak suwek. Ya. Sing Lah, lah, sing Umi iki iki. wae. Mbak Umi ya. Mbak Umi. Pindah. Ah ah. Sik sik. Coba nek sing Sik. sing anu aku. Iya. Nek alon-alon, nek Pak Gareng cepet melu cepet, nek Pak Gareng banter melu banter. Pindho, Ah ah. pindho, Ah, ah. pindho, Ah. pindho, Ah. pindho, Ah. pindho, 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 Ah ah. pindho, pindho. Ah. Ya, Oh, ya iso, lulus. ape-ape. Geser. Mbak Winong. Winong, Winong. Pindho, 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 pindho. Oh, Pak Yaya, apik, Pak saiki Yaya, apik Pak ya. Yaya saged mbayangke Dik Winong. Heeh. Ah. Heeh. Coba coba. Sebelahnya Dek Winong. Ya, Mbak Birgita. Iki rung dipindah wis ah sik kok iki. Coba. Coba. Eh, Dek, pindah. Pindah. Rungokno to, pindah. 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 Piye nek cara iki? Iki kamare kudu nek peredame iki. Wah, bahaya. Kagunganipun, Pak. Ora apa-apa, bebas. Sing pindah kaya Pak Cahyo. Ingkang paring dawuh Mitra kerja. Ingkang paring dawuh, Pak Cahya mawon. Mobil Iya, khusus eh. sik pindah Pak Cahyo. Dados ingkang pindah, Pak Yaya. Nah. Kowe gong kowe ra rombongan keluarga rene ya. Rombongan, Rene ya. dudu rombongan keluarga. Ayo ngrungokne kaya ngopo Pak Pindah. Yoyok nek karo Bu Kesi. iya. Kowe kene gong, kowe kene gong. Pindah, mangke terus Bu Kesi sing nonton karo membayangkan kejadian yang sebenarnya antara Pak Yoyok dan Bu Kesi. Bu Kesi siap ya, Bu Kesi ya. Siap. Iya. Oh. Lawange dikancing sik. Ngukur pindho ngancing lawang barang ora. Pindho. Reng, apik to? Malah kaya ambulan. Val, Noval, kowe nek turu ning sanggar, kudune tanggap sasmita, Val. Sabune nek kowe kudu ndang nyingkir. Kuwi acara sedang dimulai live streaming kuwi. Heeh. Erupsi kuwi kok ayo. Lek sing iki apik iki. Sing ndi? Iki apik iki. Coba. Ya. Iki senior iki carane. Sebelahe Bu Kesi. Ah, Mbak Tuti. Pindho, Ini malah au. pindho. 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 Ndak pindho. Ndak pindah, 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 pindah. Piye, Reng? Kula won download nggih ngoten niku Pak. Iya. Sik siji, Pak. Bulia. Bulia Sundari. Sik siji, sik siji. Sik siji, pinggir dhewe, Pak. Nggih. Pindho. Hah, hah. Kepedesen lek iki, Reng. Bar mangan mangut ngene Pak Lurah mah lho kepedesen. Oke. Monggo lamunan diaturake. Ya, Oke. kanca-kanca siap, Cok. Ayo. Monggo oleh Mbak Elisa Orcarus. Tetes. Sumripit angin ratri tansah ngenteni setrum rajang telenging ati angen-angen tumrap suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu duh yai. Wong bagus saking nyedhak ing sandingku nyawang manise esamu gawe larame rasaku tentreming atiku hayo pangkat tresnaku sayangku. Kepasangan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Jangane wulan sewulan amyaring kawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Wong bagus ake nyata ongengem rakaku serana lara bangta ing atiku amarga kapidho wewayang maring pikirku. Kang dadi lamunan, Yekti sliramu kang dadi lamunan. Karya saking Mas Wahyu. Nggih. Tulungagung punya menika wau, Mbak. Nggih. Mas Nah, Wahyu. sakmenika Podang Kuning lah. Niki enten sing request grup Modin niku sing nembang Mbak Umi, ning saking penggemar ugi wonten ngersakaken Mbak Elisa. Oh, ngaten. Nggih, ayo digabung ae dadi loro. Berarti Kula nggih berdua. Kepengin Ade Angel, berarti Trio. Berarti trio. bertiga. Iya. Bertiga. Ya, bertiga ya Ade Angel ya. Udah disiapin kan podang kuningnya. Oke. Udah, ya, yuk Om, ngancani. Ya, coba kaya apa. Wah, jan. Iki lho, bungkek lho, tak sawang kok kene masalah nanti kangen aku kaya rambu men. Ayo. Anak kula sing nomor 4, Pak. Iya. Ngono kuwi ya. Ayo. Sing mriku nggih. Nggih. Kek ndang gede ya Le ya, ndang Ah. gede. Mikmu ndi ta mikmu? Oh, dianggo. Nah, ngene. Nah, cah kok pintere kaya ngene. Anake sapa? Anake Gareng. Sok gede dadi apa? Kawin. Heh? Nikah. Sok gede dadi? Dadi tukang macul. Macul Gareng ayo. Wong Mangga. Pacul kok arep macul. Dipun bawani wiwit saking ratune Podang Kuning katelae yo saka Umi sik engko terus Umi Hafifah. Angel. Ah, coba kaya apa. Nggih. Monggo Mbah Mudin, iki kudu dipinangkani mergo Mbah Mudin gaweane abot, buntel wong Pak. mati. Tenan Ayo. iku. Gaweane abot. Ini ya. Nadian wujud temong peksi agawete lining branta halus manis nengsa make Hop, coba Angel. Iya, Nduk. Ayo, Coba, Nduk, anake Pak Gareng Tralala. Ayo. Iki nek cara antena beda, kono antenane madhep tengen. Nah, iki 4G. Nah, iki madhep kiwa. Coba nduk kaya ngopo. Ya, Nduk, iso ben iso bedake Indosiar karo RCTI. Iya. Ayo. Kowe channel Jawa. Ala Pak Groto ora. Usu enggan kula Pak Yoyo, Dalem umpami pikantuk nyobi, Pak. pripun? Coba nembang ning sikilmu ora maju siji ngono coba nduk iso ora coba. Coba, coba. Coba. Engko soalnya nek kowe kulino ngene engko nek mulih mlakumu ngene nduk engko malah. Nyemoni Gareng malan engko. Coba lurus nduk, coba nduk. Kaya Mbak Umi, kaya Mbak Elisa ya. No no no. Goleki si podang jenar Malah banter niki ta, Pak? Banter iki malah apik no malah. Mau kaya kekempit piye lho nduk tadi. Iya. Terakhir Mbak Elisa, ya entekna Mbak. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo. Oke, terima kasih. Langsung dangdut buka celuk saka Umi Hafifah. Mangga. Yuk. Esuk awan ning omah wis Monggo, Mbak Mudin. Sing tak sayang. Udang-udang dikarangganku Tak sawang mencok ning omah. Kekancangan tak didik saka kagungan. Sarwino dhewe kalih. Mbak Lisa, ayo. Mas Hairam, monggo sugeng laras, Mas Hairam. Pak Marsono, bilang kenceng oye. Hoi. Ah, dan munjungan menyala tenan bengi iki. Menyala, Pak. Wah, Horeg-horeg, Mas horeg Gareng. Gayeng regeng semangat. Nggih. Oh, biar sangoni karo Mbak Elisa kuwi. Oh iya, Dok. Ah, Iya, lali lali. Nah, Anen wis kelas Wis. 4 iki malih ngerti dhuwit malihan iki. Aja keke bapak lho, Nduk, duwite. Lah ngopo? Ndak nggo kiyu-kiyu engko malah. Dicelengi, dicelengi, Nduk. Heeh. Nggih. Ah nggih, aku ki nggawa kotak amal siji kok ora nek wong leboni niki. Lah iya lah, bolongane kekamban kok ya sampean iki. Mas Gareng. Dawuh. Si Jingkas. Jih. Wingi niku wonten kampus UNS niku enten lomba macapat utawi nembang. Nah, kebetulan walaupun tingkat nasional yang meraih juara satu adalah putra dari Jawa Timur, khususnya Tulungagung, yang hadir pada malam hari ini yaitu Mbak Winong Nawangsih, juara satu. Juara satu nembang macapat tingkat tingkat nasional. Nasional. Nggih. Tanjake dalu menika gandeng asline lek bocah Tulungagung. Leres. Tulungagung niku identik kalian jaranan. Jaranan. Ninggal katresnan. Ah. Ayo. Ngangge ah ngoten ta, Pak? Napa? Engko otomatis dhewe dek ngono kuwi. Ayo. Ya nang berdiri nang dibawani sik ora apa-apa. Men ketok suarane juara iki kaya apa. Nah, hadiahe pira, Nong? Kirangan, Pak. Lho, urung nampa to? Dereng ken mendhet kiambak benjing Senin. Lah, kula wingi kan kula tilar PY. Oh iya, ora apa-apa, ora apa-apa. Penting lek wis juara. Selamat ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Biasane Pak Gareng nek wong juarane mesti pengen nyangoni ngono. Nah, Mboten, mboten. Nggih to? Ora tau melu juri lomba saiki pisan. Lah ngopo? Takut miskin dah. Wah, iya. Kula teng andhap niki. Hah? Napa teng Mudhun. mriki napa teng Wis mak mriki? ning dhuwur wae ra apa-apa. Neng kene kene aja Ning mudhun. dhuwur, ning dhuwur. Lah kok Sini aja ya. terlalu kesana iki bapak ra iso nyawang. Ah. Oh, kan sing tukang ngoreksi lah bapak. Ayo. Lah kamu kurang piye ngono kan juri bapak. Iya. Ya ngono kuwi. Yo. Bawani sik, Nong. Ayo, Semarandono. Jaranan dangdut kreasi rinengkein beksa sente rewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Nonano. Pinter agawe brangto sinden Winong Tulung Agung aja nganti ninggal tresna. Aja nganti ninggal tresna, tresnane warga masyarakat munjungan dumateng Bapak Kepala Desa Pak Agus Setiawan. Klebet katresnane Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan ditinggal wonten mriki kersane ngrembaka wonten mriki, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Sareng kali panjenengan Mas Gareng. Nggih. Ayo Le, Gong, rene Gong. Rene. Golek duit Le, ya rene. Le. Aku malah kelingan Petruk Tuban ning ngono iki. Aman nek niki aman, Pak. Niki aman saestu. Asem duwe kaos go minggat ya. Aman. Niki aman, Pak, niki aman. Ayo. Ninggal katresnan monggo Mas Noval dados. Hey. Hey! Apa kaya ngopo? Hei. Hoi. Awas, hei. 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 Awas. Hei. Hei. Hei, ada. Sangat menghibur luar biasa. Wah, Pak Tinong asli Tulungagung, Pak. Bener. Kula garap nggone mriku nggone jaranan. Nggih. Niku wis cilik niku pancen wis jaran niku. Pun jaran. Dadi barang biasane. Anggere dadi niku gulung kali udo teh. Wah. Iki cilikane ya, Pak. Oh. Kok saiki wis ora. Mas Gareng, Dawuh, tawon ana entupe. Lakon ana tutuke. Leres.